Karena tahun ini Ngapunten, Pak. Monggo, monggo, monggo. Mung pados nggo YouTubean. Wah, nggih. Napa, Pak? Mas channelnya apa? Ridho Bekso Muda, Babadan. Oh, nggih. Apapun yang terjadi, bahwa di buku Jimbang itu yang menjadi cikal bakal yang babat alas itu Mbah Corowo. Jadi pertimbangan dari sesepuh kampung yang membangun adalah Mbah Corowo dulu. Setelah itu tahun berikutnya akan berkonsentrasi ke makam Sindon. Demikian Nuwun sewu. Pelaporan perkembangan pembangunan dan dana yang tersedia, jadi masih sangat jauh sekali. Terus saya juga sebagai ketua Ah, harus kau kira panitia rene, mengucapkan terima ya. kasih yang sebesar-besarnya Pas kau kira rene. Kepada keluarga besar Bapak Ardi Sumarno. Bapak Ardi Sumarno itu Temen acara temen itu. Terkenal Mbah Kliwon atau bapaknya Mas Susanto yang telah membantu adanya pembangunan rumah keranda omahe Baduso ing tengah Jemiko. Menika swadaya murni saking bantuan saking Bapak Adi Sumarno. Yang berikutnya perkembangan pembangunan yaitu adanya saluran air, yaitu dari Pansimas yang ada di depan panjenengan itu, meskipun baru satu kran itu sudah bisa untuk cuci tangan dan lain sebagainya. Itu kebijakan dari Bapak Dukuh Slamet untuk memberikan bantuan Pansimas. Yang berikutnya, sebetulnya beberapa hari yang lalu saya dipanggil oleh sesepuh Dukuh Sindon, yaitu Pak Sumiran. Sebetulnya, Mas, nek pembangunan Sindon kuwi warga ora bayar kuwi akeh carane. Salah satunya yaitu ada beberapa kampung lain atau perumahan lain yang sanggup membangunkan pondasi dan lain sebagainya, termasuk pemasangan konblok dan sebagainya. Tapi syaratnya niku gini. Nah, nanti minta sebagian dari lokasi ini untuk menjadi makan yang membangun. Nah, kita jenengan purun nopo mboten niku? Lah, terus iki dibangun, awake dhewe ra kelangan. Ini niku yen niki niku dienggo makan wong liya. Kita sanggup napa mboten? Nah, nek mboten nggih ndang pun. Ora mung sanggup ora pun. Gitu. Nah, ini jarak pembangunan itu kurang lebih sekitar 5 tahun. Monggo. Dan saya kembali mengucapkan terima kasih kepada keluarga besar Pak Sumiran, Pak Suripto dan sebagainya yang telah memberikan akses jalan. Jalan menuju makam itu adalah tanahnya milik Pak Sumiran. Dan sebagai penggantinya salah satunya yang keliling sini sampai ke kali. Sana itu luas sekali yang harusnya bisa kita tanami padi. Zaman aku manten anyar mriki, itu biasanya kalau terus nyolong gedang tutup mriki. Nah, ini sudah berikan kepada makam Sindon, nah, untuk menjadi tambahan luas makam. Nah, niku saya mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Aku kadang-kadang ngeten nih, Pak. Awake dhewe niki kon antri biasanya jaluk ngarep, gitu. Ini nek antri teng mriki niki kon ngarep niku mboten gelem. Nggih. Kabeh sedaya niki teng mriki rencanane badhe teng mriki. Jadi rakitan 2 kali 2 meter itu badhe teng mriki. Dan sing teng mriki niku sampun menehi macam-macam, nek kula nggih pun digawe penakan. Mesti bojo kali omah. Warisan dan lain sebagainya ini manggone wonten niku. Nah, nggih. Ora awake nggih calonnya ajeng niku. Nggih to? Nah, milane nggih monggo nek arep bangun, arep tuku sawah, arep tuku omah semangat, nanti nek ajeng bangun makam nggih semangat nggih. Nggih, kula kali nggih. Sepindah malih kula ngaturaken dari panitia, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila ada salah kata dan sebagainya. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan apabila nanti di tahun-tahun atau bulan-bulan berikutnya ada panitia yang dodoki pintu panjenengan untuk minta bantuan, mohon diterima dengan baik dan dibawani amplop sing kandel, nggih. Nggih, saking kula mbok menawi lepat nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.